Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hung Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Pinanggihan malih kalih kula lan ugi Kang Piyun kanthi adicara sinau budi pakarti. Nggih. Ing dinten menika kula lan Kang Piyun badhe nerusaken lampahipun nggih menika badhe ngudi kawruh bab masalah lakon wayang. Nggih Mas nggih nggih. Lakon wayang ing napa sejatosipun wayang niku kan sadèrèngipun kan dados tuntunan. Pitutur nggih. Niku anu Mas sampean nah nggih. Nah, iya. Ing dalu menika kita ambil tema lakonipun nggih nika Palgunadi Prabu Paranggelung Beguru nggih ngoten nggih. Ngoten nggih. Sejarahipun rakyat jelata dados menuju ke tahta ngoten nggih. Sinambi layah-layah ingkang dalem matur suwun sampun pirsa mirsani, mugi-mugi menika saged damel tulodo lan sangunipun istirahat ngoten nggih. Lan ugi saged dados tuntunan kagem nem-neman ing menapa menika sak menika niku sampun kathah nem-neman sing boten meliterasi literasi tentang dongeng ngoten nggih. Nggih. Nah, kesan dalu menika kula direncangi Kang Piyun lan ugi Mbak Ledis. Nggih, Mbak Ledis salah setunggalipun siswi sing remen kali seni kabudayane kita. Nggih, gamelan ngoten nggih. Pun Mas Piyun monggo panjenengan saged milai bab masalah tema lakon wayang Palgunadi. Nggih. Kali santai ngoten Mas nggih. Santai. Nggih. Jadi tidak seperti kemarin-kemarin ketika saya hanya bersama panjenenganipun Pak Muji, malam ini ditemani niki Nak Mas Ledis. Nak Mas apa bilek ngarani? Yogane to Mas ya? Anak Anakmu gede apa anak ketemu ning dalan? nang nyaruk nang dalan. Oh ngono ya. Sampeyan pinter menyorak nyaruk rumah satine lho ya. Nggih. Dadi ceritane ngeten Pak Muji. Palgunadi iki punya nama lain Bambang Ekoloyo. Ada Mas. Palgunadi niku cara cerita pewayangan niku kerajaan pundi niku Mas? Nah, ngeten. Palgunadi itu dari kaum Nisada atau kaum pemburu, utawa lek wong Jawa ngarani tukang gladang. Nah, kuwi iki sangka negara Paranggelung. Paranggelung nggih. Paranggelung kuwi iki mapane negeri tengah alas. Ngoten nggih. Nah, sakjane Palgunadi itu adalah seorang pangeran. Anake Prabu sing nenggene Paranggelung kono kuwi mang. Dan cerita ini dimulai ketika Palgunadi itu masih menginjak dewasa lah, urung kok gede ngono kuwi urung. Bar sunat karo jawane. Bar sunat. Kene lho anu kok enak dorong nang kene. Bar sunat. Sunate umur 12 tahun mbah pira. Wong aku becek kok ya pas kuwi. Nah, Palgunadi itu mempunyai keinginan yang sangat besar sekali untuk menjadi seorang pemanah tingkat dunia. Jadi pengen ngudi kawruh babakan ilmu memanah ning dhek kuwi iki ning ngendi parane bingung, yang kemudian pada suatu hari dhek kuwi iki ngipi kuwi iki oleh wangsit golek ana wong Ngastina. Neng kono kuwi enek padepokan jenenge Padepokan Saka Lima.
sing mandhegani utawa minangka sesepuhe Padepokan kuwi iki jenenge Resi Durna. Dheke kuwi iki duwe ngelmu Danurwenda. Danurwenda kuwi iki ngelmu sing iso marai wong pinter manah. Kuwi Manah. Itu nanah, Mas. Manah. Manah. Ora panah asmara ndak. Manah. Nah, kuwi ceritane ngene. Ku saya seru iku. Lah aku wis gelem ngombe saya seru. Iya, nang ngombe sira mau ngombe seger. Aku tak ngombe kopi sekarang. Dengan keinginannya yang menggebu-gebu, terus akhirnya dek itu metu saka alas. Goleki Padepokan saka 5 kuwi iki ngendi? Negara Ngastina kuwi iki ngendi? Pusat kotanya dek ndak ngerti. Mlaku. Oh, dasare Palgunadi niku ngipi. Oleh wangsit. Oleh wangsit kon guru ning gone. Ngene Begawan Durna. Begawan Durna ning gone Neng gone Ngastina, neng Ngastina kuwi enek padepokan jenenge Padepokan Saka 5. Ya neng kono kuwi Begawan Durna berdomisili. Oh, ngoten nggih. Dadi intine dhek sadurunge iki ngipi ngono ya. Ngipi. Ya nggih, monggo lajengaken. Mlaku terus akhirnya tembang rawat-rawat ujaring mbok bakul sinambiwara. Ayo. Ya seruang-seruang dhek kuwi krungu kabar neng kono lho Mas kan raruh to wong takok ning dalan kan ndak roh. Kuwi Palgunadi anake Prabu ning ngene Paranggelung kuwi ndak roh. Ya pokoke Bro aku tak takok ning ngene Ngastina ki kono. Ning kono jere yo enek to Padepokan Saka 5 sing mandhegani kuwi iki utawa minangka sesepuhe Begawan Durna. Heeh, rono tenan. Rono tenan kuwi tekane kono. Tekane kono kuwi iki situasi Padepokan kuwi rame wong sinau. Rame wong sinau dhek mengendap-endap, mindak-mindik. Rene mindak-mindik. Nah, mindak-mindik nang kono kuwi iki pas nang kono kuwi iki enek wong metu saka Padepokan. Wonge bagus. Ya kurang luwih kaya aku lah. Tidak kaya aku ya. Ndak ora. Rumah satimu amamu bagus ngono ya. Ya rumangsaku tapi lek rumangsane wong liya mbuh. Nah, critane ngono kuwi. Terus kuwi enak wong metu saka kono. Enak wong metu saka kono, kae wong kae iki nyapo iki ora paham. Terus ketika murid-muridnya Begawan Durna ki mangi leren oleh olah kanuragan. Palgunadi mlebu tujuane kuwi iki nglamar pengen dadi muridé Durna. Nuwun sewu ingkang namine Mbah Durna napa jenengan? Wah duduk kae lho lek ngono. kuwi takon Palgunadine. Takon. Nggih. Kuwi kira-kira umure Palgunadi pirang taun? Kira-kira umure yo bersunat. Sik las-lasan no. Las-lasan no. Padha karo yo sak usiaku lah. Bapakmu 50 Nah, ngono kuwi. Terus gayeng-gayeng ya diiringi gender gayeng. Terus mari ngono ketemu kuwi iki pas Durna, kuwi iki leren oleh ngulang murid-muride pas dhek kuwi iki rokokan. Iya ta? Rokokan klwetis kene murid-muride Durna kuwi mung wong Kurawa karo wong Pandhawa. Wong Kurawa karo Pandhawa, murid-muride. Murid-muride wong Kurawa kuwi 100, Pandhawa kabeh 5. Sik Mas, lek ngomongane Kurawa karo Pandhawa sarukun lho Mas. Dalem? Lek nek critane wayangan Kurawa karo Pandhawa apa sarukun Mas? Ora iso rukun. Dadi muridé ya Iya, kepeksa ning kono kuwi. Sakjane kuwi kan kuwi engko ning ngene episode berikutnya mengko diterangno. Heeh, ning terang saya seru iku. Nah, monggo. Lanjut. Terus pas Durna kuwi ngerokok-ngerokoke nglinting. Mas Murung nglinting ya. Nglinting ngrokokne karo Citraksa ditakoni. Bapak Durna ngoten niku napa nggih, Cor? Yes, etem wong ayem kok. Sik jawab ngono ya ya setem ngono. Dadi lek oleh takok nggih basa Jawa lek nyauri basa Jawa campur bahasa Inggris. Ngrowok yes etem wong ayem kok lek ngene ngono. Rasane awakmu kekel dhewe. Lek mangasak buan terimane wong genteng. Iya monggo lanjut. Nun sewu sang pukulun kok pukulun duduk pukulun ding. Nun sewu Bapak Guru Durna
kula badhe nderek suwita sak perlu badhe nyuwun warareh panjenengan cara penake tembung ngoten kula badhe ngangsu kawruh kula pengen dadi muridé sampeyan. Kuwi Palgunadi muni ngono. Ngoten nggih. Lajeng terus saurunge Durna kuwi iki nyauri dintai karo wong-wong Kurawa kan tukang ngentai. Oh, intine wong Kurawa ya nganyelne ya. Nganyelne. Tukang ngentai kaya awakmu ini. Iya, ya kurang luwih ya. Iya, iya, terus lanjut. Sik to. Awakmu ki wong ngendi? Begawan Durna, Guru Durna kuwi ora gelem mareh wong kaya kowe iki ndak gelem. Iki mang sik tas awakmu teko, kuwi mang enek wong metu kowe roh ta roh. Nggih, wonten apa? Kuwi mang jenenge Radia, kuwi anake Kusir Ngastina kuwi ya pengen beguru tak tolak. Kuwi Citraksa muni ngono. Nyapa Mas ditolak kuwi? Mergane ngene, sing jenenge Resi Bisma dan Destarastra. Kuwi iki ngontrak Begawan Durna kuwi sampai sak matine. Kuwi tujuane mung kon marai utawa ngulang murid sangka utawa trae Pandu karo si Destarastra. Pokoke ora oleh ngulang wong liya kejaba Kurawa karo Pandhawa. Oh, intine ngono ya. Nggih, nggih. Makanya siapapun yang ingin berguru nek kono ditolak. Dintai karo wong Kurawa. Citraksa muni ngono. Citraksi yo ngentai pisan. Apa? Siapa kamu? Sik to. Enggak bisa. Kamu mau berguru di sini enggak bisa. Citraksi sapa kuwi? Citraksi ki wong Kurawa iki kabeh 100. Oh, ngono. Kok cok Citraksi ber. Oh, jenenge Citraksa, Citraksi, Duryudana, Dursasana dan sebagainya. Oh, dan sebagainya. Dan sebagainya enggak oleh. Terus mari ngono di tuweke karo si Durna. Ngene lho anu, Le, kowe mah mung ngendi to? Nggih, kula Paranggelung. Kula niku kaum Nisada utawi kula niku golongane para pemburu tukang gladak. Iki ngene lho Le ya, kowe mulya ae ora mungkin. Ndak mungkin kalau kamu mau berguru ke saya. Karena saya sudah punya kontrak sebelum anak-anak Pandhawa dan Kurawa iki iso olah kanuragan babakan perang yo gladi babakan memanah utawa nggawe tombak terus bermain godo, aku ndak oleh marai sapa-sapa. Mbuh sok lek wis bocah-bocahku murid-murid kene iki iso monggo silakan ning aku ndak janji iki ngono. Wis kowe saiki mulya. Wis kowe saiki mulya. Iki gurune sing jenenge Begawan Durna mang. Begawan Durna ku ya rapi ya berarti ya. Ya kurang luwe ya kaya awakmu lah kenake. Ngono kuwi mang. Nggih, lajeng terus. Nah, terus manut dengan hati yang kecewa, dengan hati sing rontok, harapan yang tumbang, si Palgunadi atau Bambang Ikalaya kuwi mang iki mulih. Mbuh sak paran-paran lah, mbuh engko paraku ning ndi sing penting pokoke aku tutulak nang kene. Nggih. Terus dhek kuwi iki mulih kuwi iki dengan langkah yang gontai. Wah, edan bahasaku kok ora mentoko kok. Dengan langkah yang gontai, dengan pikiran yang hancur. Gontai apa to, Mas? Gontai anu, setengah ngleyang koyo mendem mumet lah. Kuwi iki dhek itu karo njupuki Mbubuti Suket. Mbubuti Suket nang pinggir dalan. Mbubuti Suket nang pinggir dalan dicaruki tiga, akhirnya sampai dhek teko tengah alas. Si Suket kemae dirajut dibentuk patung gambare Durna. Terus piyambake patung Suket nih wau ditumpuk-tumpuk saking okehe digawe patung kaya model Durna. Nah, kaya model Durna. Sesampainya nang gene tengah alas patung Durna kuwi mangki disembah karo Palgunadi. Oh, terus bar nglepaken Suket nih wau didamel patung Durna bar ngoten disembah kali Palgunadi. Sik tujuane apa Mas sembah? Nah, disembah iki tujuane karena Palgunadi sangat mengidolakan seorang guru seperti Durna sampai dia gawe patung wujud Durna. Sampai kaya ngono kuwi ya. Sampai ngono mang disembah. Seakan-akan kuwi bener-bener Begawan Durna. Nun sewu eyang utawi guru kula Begawan Durna, saya mohon izin di depan jenengan meskipun jenengan mung rupa patung, berilah saya ridho untuk belajar manah. Nah, ngono. Terus niku tidak melakukan patung teng sandinge piyambake badhe latihan.
latihan dulu tadi ya, latihan sing dhewe marai. tanpa enek sing marai. Cuman nganggep lek iki mau patung mau. Oh, patung seakan-akan dhek iki guru Durna sing marai dhek. Wong patung. Oh, ngoten nggih. Oh, nggih, Wong patung, wong patung. Aku mbayang ndak teko mikir wong sak durung patung ya. Sak durung patung. Terus sembah ngono kok. Iya, enak. Oh, padha karo misale pomo ngene, pomo wong kedanan ya, wong kedanan karo wong ya pomo awake dhewe lanang kedanan karo wong wedok kuwi ora cethuk wonge ning nyawang fotone. Masa kuwi bener kuwi. Heeh. Bener. Bener kuwi seandainya diaplikasikan ke kehidupan sekarang anak-anak muda ini umur di pacar itu. Seneng karo wong gitu. Terus bar ngono fotone dipajang. Berhalusinasi masuk. Menurut aku duwe tangga ngedemen karo wong ndak ketekan dhek ndak duwe fotone nek liwat ngarep omahe reruh roke di PP ngono wis demen. Demen. Enak ya ngono iki enak. Kowe guyu ya lah Dis. Ngono enak sing ngono kuwi enak. Ngono enak ya. Nah, terus akhirnya hari demi hari, minggu demi minggu sampai akhirnya niku anu temane pun lanjut niku. Lanjut monggo. Sampai akhirnya ning yo ndak anu ndak melulu di situ yo kadang dia itu pulang. Kemudian ketika pikirannya wis neng neh balik nang tengah alas berguru nang kene patunge Begawan Durna. Berguru tahun demi tahun, akhirnya dia iki mahir memanah. Saking oleh konsentrasi mahir memanah. Jadi intinipun piyambake niku latihan dhewe. Diseseni karo patunge. Begawan Durna sing digawe dheke krana menginspirasine Begawan Durna. Ngoten nggih. Belajar. Terus hingga pada suatu hari pas dhek iki latihan, kuwi merasa terganggu dengan suara asu. Oh, nalika latihan nenek asu liwat. Sampai nyawa ngomong asu aja nyawa karo aku. Sajaknya sentimen menaku ya. Jadi saat dia iki berlatih krungu suara asu saka kaduan. Jadi asune nang ndi dhek ndak roh. Maksudnya jaya sama terok deh. Terok no. Tapi asu aku. Wis ngawangmu jeneng aku. Asu aja ndak enak. Akhirnya konsentrasi dia iki terganggu. Terus dia iki menghunus anak panah. Kuwi ndak ro wujute lho ya kuwi. Ndak ro wujute asu mung suarane. Oh nggih. Dia diteling-teling arahe suarane asu ki nang ndi, begitu dia itu menghunus anak panah dan busur diangkat. Sekaligus 7 anak panah. Nah, jadi mau bayang nih. Jadi rumah nih. Mana ya? Akhirnya panah dilepaskan. Ceruat ngono ya. Panah dilepaskan. Ceruat. Nah, di lain tempat nang ngene kaduan, kuwi iki Arjuna kaget. Ternyata asu kuwi asune Arjuna pas Arjuna kuwi berburu. Oh, ngoten nggih. Oh, niki kok jek Arjuna ni wau sadurunge Arjuna temu niku. Di lain tempat, jadi jarak antarane si Palgunadi karo si Arjuna berburu waduh ngene. Waduh, padha ngalas. Arjuna iki di sisi yang lain nggih. Oh, di kelir yang lain. Kaget dhek. Loh, sapa sing maser asuku? Nggih. Mati asune. Oh, ngoten nggih. Asune mati. Kagetin neh kuwi iki ngene. Dalam sekali panah kuwi iki 7 anak panah mancep nang ngene cangkeme asu. Kabeh gumun. Sih Mas, mune cangkem cara alus ya, Mas. Lek asu panggah cangkem, menawi jenengan tutukipun. Ora umpama mengko lek celeng beda neh. Nek jeneng apa? Congeripun neh. Maksudnya cara asu niku cara basa lintunipun ingkang apa ya? Sekitar dimiring dengan apa niku? Sono aku. Sono nggih. Maksudnya sono terus cangkeme niku wae. Cara sing penak dirungokne ben aja kaya cangkem ngono ya, Pak. Tutukipun sono. Nah, ngono ya. Berhasil. Terus kaget neh kuwi ngene, sapa wong sing duwe keluwihan memanah kaya ngene iki? Kok sampai ngungkuli aku? Padahal si Arjuna itu terkenal
paling pandai memanah. Sak Ngastina ndek enek sing ngungkuli, ning nyatane kok enek. Nah, wong yang punya ilmu memanah kuwi adalah orang yang punya ajian Danurwendo. Kuwi sing duwe mung Begawan Durna tok. Oh, berarti manah ya ning ilmune ya. Danurwendo niku nggih. Oh, terus akhirnya timbul rasa curiga nang ngene pikirane Arjuna. nggih. Begawan Durna wis ngapusi aku, wis ngapusi wong-wong Pandhawa karo wong-wong Kurawa. Jarene ora gelem marai memanah utawa ora gelem nularne ngelmu Danurwendo kecuali nang ngene wong-wong Kurawa lan Pandhawa. Ning nyatane iki kok enek wong iso. Berarti Durna ngapusi. Oh, Aku gitu ndak ya. trima. Goleki. Durna digoleki karo si Arjuna. Nggih. Wis wis mlayu goleki. Wis niki pengkhianat ngene ya. Aku diapusi karo Begawan Durna. Berarti intine iki wong-wong mang wis dicuriga karo si Pak Durna niku ya. Pak Durna apa Mbah Durna? Pak Lek Durna ya penak Pak Lek Durna ya. Dikira Pak Lek Durna duwe murid ning burine wong-wong mang nggih ngajari mang. Terus lajeng goleki tekan ngene saka 5 langsung nesu Arjuna. Pripun ki jenengane iku lho? Sampean pun ngapusi kula. Lho ngapusi piye to Ger Pangeran? Lho sampean jereke ora arep marai manah wong liya kejaba wong Pandhawa karo wong Kurawa. Ning nyatane iki kok enek wong pinter manah kaya ngene iki. Aku ae kalah. Danurwendo kok ngene sapa liyane aku? Marah dia. Apa ini? Marah dia. Marah dia. Terus akhirnya ditantang. Oh ngoten nggih. Gue berani amal lo, wale. Wale. Aku ngene lho, aku ora tau marahi sapa-sapa. Lek kowe ndak percaya, saiki kuwi mang asumu ki mang ngene ning ndi? Saiki yo dilacak nang ngene arahe panah kuwi mang saka ngendi? Dilacak golek. Sama semua HP ya. Sama semua urung enek HP, urung enek wong chat, urung enek. Urung enek. Lacak. Lek misale pemain kan iso Sherlock ya. Digoleki. Sampai beberapa mil jaraknya. Neng tengah alas cethuk. Cethuke kuwi cethuk. Maune ya ora ngira lek enek Palgunadi ning kono. Si Palgunadi kuwi langsung, "Duh Bapak Guru ngapunten. Matur suwun panjenengan kersa rawuh wonten ing papan kula sinau. Matur suwun Bapak Guru. Kowe kok nyelak-nyeluk aku Bapak Guru? Sapa kowe iki?" Durna tinggalane. Arjuna ya saya nesu. Lho, nyeluk kowe guru tenan to lek. Kowe ngapusi aku wisan. Oh ngoten nggih. Nesu, Durna nesu ketambahan Arjuna ya nesu. Kowe kok nyeluk aku guru, kowe iki sapa? Kula murid jenengan. Kapan aku dimurid kowe kapan? Ngapunten, kula damel patunge jenengan niki kula umpamane iku jenengan. Kowe kok ngangkut gawe patungku ora taren karo aku, rumangsamu. Apa maumu? Iya to, nesu. Terus mari ngono ngene. Iki lekas pikiran juliknya si Durna itu lekas muncul. Durna padahal guru nggih. Guru sing menehi ilmune murid-murid Kurawa karo Pandhawa. Tapi licik to, Mas. Nah, ora timbal dodo ngono ya. Wong sing jenenge Durna, padahal kan mbiyen kamukteni si Durna nang ngene Ngastina kan mergo rasa hutang budinya nang ngene anak-anak Kurawa karo Pandhawa nalika dhek iki dendam karo Raja Pancala. Oh, ngono kuwi dibanding berikutnya kuwi iso enak critane neh. Nggih. Terus mari ngono kuwi ngene. Yo begitu nesu akhirnya iki muncul niat liciknya si Durna. Durna nipun nggih. Niatnya gini, iki bocah iki mesti duwe keluwihan yang luar biasa. Iki tak akalane. Ya wis, aku menghargai awakmu le, jenengmu sapa? Kula Palgunadi, kula saking Paranggelung. Ya wis awakmu tak hormati. Dene aku kok anggap gurumu ora ketang mung awakmu masang patung berarti tenan-tenan oleh menganggap aku. Wis ngene, saiki yo melu aku ning ngene Ngastina. Melu aku ning ngene Saka Lima. Ning awakmu ndak langsung tak angkat dadi guru nek kene nang ngene Saka Lima, kowe nyantri wae dhisik. Mergo olehku marai
olehku wulang reh karo anak-anak Pandhawa karo Kurawa iki sik urung tutuk. Mengko ketika wis tutuk, lagi awakmu tak angkat dadi muridku. Enteno ae saiki ayo melu aku ning kene. Sokolimo. Berangkatlah mereka ke Sokolimo. Mangkat teko kono. Dadi ning kono kuwi iki si Palgunadi utawa Bambang Ekolaya kuwi penggayaane mung nyapu, resik-resik. Lek enek wong Pandhawa karo Kurawa latihan maser, latihan godo, latihan perang, kuwi mung nyawang. Si mano umami dibayangkan zaman rumiyin niku cara berguru iki dene bayar ya Mas. Dadi mbak tenaga niku ya nyapu-nyapu. Biasa nyantrik biasane ngono. Nyantrik ngono nggih. Lah jaman iki kalau biyen iki nek wong golek ilmu nyecep ilmune marang wong piri sepuhne kan dene sing bayar duit tenan mboten wonten. Enek, ora enek. Tenaga nggih. Tenaga. Diwangi Kadang duwene jagung bayar jagung. Ngoten nggih. Ngiwangi macul tandur. Duwene telo bayar telo. Ngoten nggih. Kuwi pengen golek kawruh marang. Pengen golek kawruh. Ya jenenge laku pitukone kanthi laku kan ngono. Nah, iki masih apik, rada dipedhot titik. Ilmu pitukone kanthi laku. Nek saiki siji Mas. Jere Basuki ilmu jere Basuki mobil ya. Mobil lek rumiyin ilmu ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegesing kas nyantosani setya budya pangekesing tur angkara. Nah kuwi tegese iki ngene ngilmu kuwi iki kalakone kanthi laku ya kaya contone orang menginginkan sesuatu sing dikarepne terus laku tegese laku kuwi ya poso ya nyapu nyantrik bendek iku oleh ngilmu. Oh ngoten nggih. Mulane wong rumiyin niku cara golek ilmu bener-bener dicecep tenanan nggih. Asli iso cara ngomongne B ya iso B ayo A. Ngoten nggih lanjut. Terus hari-hari berikutnya bahkan si Palgunadi kuwi iki mara ning gene Sokolimo ki ora dhewe ning ngejak bojone. Ngoten. Nah, dadi wis nyantrik ning kono. Nyantrik ning kono sak bojone. Ya bojone kuwi ya ngewangi nyapu-nyapu, ngewangi resik-resik, nimbo, tandur. Terus di kala wong-wong kuwi iki sinau utawa pas diwarai karo Begawan Durna. Kuwi iki ndilalah ya. Ndilalah kuwi iki bojone Palgunadi kan ayu. Jenenge Dewi Anggraini. Oh, Palgunadi berabi niku. Ampun nggih, akhirnya sudah rabi. Kan wis bertahun-tahun toh. Sik juru. Kan wis bertahun-tahun toh. Bersunat. Mangkan bertahun-tahun akhirnya ya sekali waktu pulang nang gini Paranggelung. Nah, kuwi pas pulang kuwi dhek muli pacare ngono lho. Oh, berarti nah, terus akhirnya dadian rabi. Rabi ngoten nggih. Kuwi bertahun-tahun nang kono. Pas nalika pertama kali dhek iki merantau untuk berguru goleki Gandurna kuwi dhek bar sunat. Tapi wong biyen nek rabi kan sik cilik-cilik. Ngoten nggih. Heeh. Eroh aku, tau ning omahe aku. Tau becek rono aku. Nah, ngono kuwi. Bojone Palgunadi kuwi ayu banget jenenge Dewi Anggraini yang sebenarnya Dewi Anggraini itu adalah seorang bidadari atau seorang betari. Jenenge Betari Warsiki atau Dewi Warsiki kuwi iki kembarane Dewi Suprobo. Yang kemarin tak ceritakan. Yang kedadian sangka cahaya pecah dadi 7 di antaranya adalah Dewi Suprobo dan Dewi Warsiki. Nah, sing Suprobo kuwi dirabi Arjuna, sing Warsiki kuwi dirabi Palgunadi. Warsiki niku putrane pinten? Putrane pinten? Bathara Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Ayu banget. Pas si Palgunadi kuwi iki mbok ning diparani. Ayune jaman rika semua kan dene wedak. Nah, ngene iki kok enak ayune enak critane dhewe. Kok rungokno. Wong ayu ngene iki. Dadi pas mbuh Palgunadi ning diparane. Nggih. Wong-wong Pandhawa kuwi iki pas latihan manah, latihan maser. Dan Anggrani liwat ning ngarepe kanthi gawe daster. Anune kaine warang-arang. Nah kuwi lho. Sito Mas kita sih bener jaman rika semua dene daster Mas. Lho, bakale saka godhong biyen pagah iso caur ya. Lho, ora enak wong goni yo jaman rika semono. Lho, lah iya Mas goni tatan. Wayangnya tidak untuk lambine kan tatan kayu to Mas.
tatan kayu. Heeh. Ora kok teko daster. Tapi kuwi kayu ditata marang-arang. Udah daster. Nggih. Oh, marang-arang terus edan. Kepencut si Arjuna. Arjuna kepencut kali Karo Dewi Anggra ini kepencut. Nggih. Nggih daster nyuwilak ngono pas nyapu. Lah karo nggo sapu lho kuwi. Sing nduk aja ngrungokne bab iki. Iki anggapane sampean ndak krungu. Sampean fokus ae tutuk-tutuk. Wong sampeyan tak pikir-pikir ya piye barang ini mbok tutuki lho. Ya ndak dadi apa ndak ya muga-muga moyo ning uripmu ning gone lakon iki. Lucu-lucune